Kok iso Beb? Nah, iso kok praktekno iki. Bar salat subuh samping Buddha, habis setiap salat subuh rungokno iki, rungokno kuping-kuping. Sing nang omah barang kuwi. Maca ya latifu ya latif ya latifu ya latif ya latifu ya latif 129. Terus kalau bisa setiap 10 Allahu latifum bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwal qawiyul aziz, itu wacanan pisan ben 10. Wah kangelan Beb, ya aja urip kowe lah. Golek dhuwit angel kabeh angel kon ngamalke ngene sithik kowe kangelan Beb. Kowe iki genahe menungso apa udu, dijak ya omong ya manutong lho, pumpung nganggur ngono lho. Jadi corona ini luar biasa. Corona itu menciptakan manusia-manusia untuk tambah dekat kepada Allah. Ngono. Jadi pumpung nganggur iki wiritane kenceng ngono. Nek orang nganggur awakmu kerja ora iso ngene. Alhamdulillah Beb kula nganggur ya Latif 129. Allahu Latifum ben 10. Syukur-syukur 129 ping 129. Wah kemen Beb. Ya kowe nggowo tasbih, gayan tasbih 129. Wacanen ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif ping 129 hubungan. Lah engko nyambut gawe ne kapan? Alah padha wae kowe yo nganggur, kowe aja kakean lambe lho. Kowe iki yo nganggur, gor turu selonjar-selonjor karo dolanan game ngono lho. Kowe timbang dolanan game karo ya Latif ya Latif. Ki tenan ora to Beb ya Latif. Sing gawe rezeki udu aku drun iki sing gawe rezeki Allah. Allahu latifum bi ibadihi yarzuqu man yasha. Ngono. Iki yakin Allah pasti gawe pasti ora mungkin ora, tidak mungkin tidak. Iki wis diamalke wong akeh. Nek kowe ora entuk berarti ya antenamu dandanono sik. Kowe gur maca ya Latif tapi salat subuh jam 8. Jam 8 terus pripun Beb niki jam 8 ya Latif tutupi jendela kabeh, korden tutup rapet ketok gelap. Ya Latif. Lah iki antenamu ora beres drenan, bukaan sik antenamu salat subuh ya jam 4.28 menit atau 24 terus maca-maca subhanallah bihamdihi subhanallah azim rampung salat subuh ya Latif ya Latif ya. Wis to. Mesti entuk, ora mungkin ora entuk. Amalno iki kira-kira sebulan. Nah di antaranya tadi ya Latif 129 eling ya. Nek pas 10 Allahu latifum bi ibadihi yarzuqu man yasha wal qawiyul aziz ping 1 10 gitu. Nek iso. Nek ora iso Allahu itu ora apal buka Quran ora apal nah ya wis ya Latif tok. Rampung donga. Donga ki aja cetek. Donga wis 129 ya Latif ya Allah berilah kepada kami jodoh yang tepat. Aduh. Donga kok pendek menjodoh yang tepat. Berilah kepada kami keselamatan dunia dan akhirat. Mudahkan kami dalam menjalankan taat. Jauhkan kami dari maksiat. Lah setelah itu baru minta rezeki. Delek-delek jodoh. Ngono kuwi. Sing bagian sing urusan bangsa donya iki akhir wae njaluke aja ning awal-awal. Oh melek metu salat tahajud melek alhamdulillahirabbil alamin alhamdulillah kula saged tahajud Gusti. Gusti kula pun enten cita-cita. Sisri niku pun kula anu le Gusti. Alah sisri sing mbok urusi. Melek moto nek aku ya maning-man motoku dadak melek bab urusan sisri tok. Lebih baik tak meremke sisan wae nek bab urusan. Melek golek selamat donya akhirat. Selamat iki penting lho, Jret. Kowe duwe duit akeh tapi ora selamat. Milih duit sithik tapi selamat. Syukur-syukur akeh tapi selamat Beb. Ya wis kuwi. Karepe menungso lak selalu gitu terus. Akeh tapi selamat. Tapi kon ndalake perintah ora gelem. Ker ya Latif 129 kabotan Beb. Mbok sing ringan-ringan. Ya Latif itu Asmaul Husna. Latif ini bagaikan 99 nama itu ada di situ kabeh. Ada yang mengatakan pokoknya bangsa sing lembut-lembut Rahman, Rahim itu di situ ada. Neng gon ya Latif. Jadi nek kowe ngamalke ya Latif itu kaya ngamalke maca Asmaul Husna pira? 129 lakonono.